Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Bapak Santoki berpidato ono acara ongko 77 VN General Debat ono dino Repo tanggal 21 September sing wis kepungkur nyuwun marang pemimpin-pemimpin negara kanggo nindakake pemberantasan kejahatan lan tantangan sing saya nemen. Uga Bapak Presiden nyuwun VN kanggo ngaturake marang prinsip-prinsip internasional liwat totoan kanggo dialog lestari lan nyambut gawe bebarengan konstruktif. Nalikane ono kunjungan nyambut gawe ono ing Amerika Selatan, Bapak Presiden Santoki nduweni hubungan karo pemimpin Algemene Vergadering van de VN, Sabah Korosi. Nalikane hubungan iki ono deno Selasa tanggal 20 September, potomato bab owahan musim keamanan listrik, lan pangan, uga cybercrime. Stichting Nasional Monument kin met beperking peparengan karo Direktorat Kultur wis duweni acara kang sepisanan. Acara iki ono dina Rebo tanggal 21 September ono ing Paramaribo Zoo. Para anak antarane umur 10 lan 15 tahun tanpa cacat lan para anak sing duweni umur tumeka 20 tahun karo sing duweni cacat podo induk kelunggaran kanggo melukis lan gambar. Hasil-hasil songko iki kanggo inspirasi bab desain kanggo tugu kanggo anak sing duweni cacat. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.